Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempeli cancoplas tok. Oh. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok. Wong kene bendino salin katoke. Dianggep gak gatelen to piye ora katokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Jangko lah jembutku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to koyo dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplas iki ora enek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah anceles to. Rumasamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas.